Cumaran yo. Meripat e sapi lawe. Silopol. Septi, septi. Pasang. Pasang seret. Seret. Udah mau dik. Hah? Lah grendele rada amoe. Ora masalah, penting budal mudik. Teman kuwi ana bersama ya. Lali kata isi solar mang kowe. Bemo solar ke bensin. Kagak penting. Cakep ya, is gaya apa dia kayak mudik lo. Lagi kok gak ditempel ya rek. Aku yang masuk dalam angin lah wi. Isi, oh AC. Alami. Sirkulasi mlebu kene metu kene ngene. Coba eh kopling enak perkenalan. Sik. Cocok iki mudik. Tapi anu be ya. Mangkal dulu. Kok be ono penumpang. Lumayan kan agak tunggu solar. Solar mana? Bensin kok. Panas sih rek. Panas sih dulu. Biar hangat. Cek iso cek bul. Waduh. Saking cuwe nih sampai metu jamur ya. Cekutuk ya. Ding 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 ding. Tik. Padha kaya kro jalan rek. Masuk angin lagi. Kata nanti. Kupon tak? Iyo, nggak kata uang ay. Waktu rapi aku ngirim sampai apa tuh melo iku lo? Melo ngayup soalnya ke gerhana matahari ya. Ini mudik. Tuh masalah mudik lo cak. Aku terburu-buru aku sih mudik ya. Wah lah, yo rap. Apa sengenge matahari iku lo? Gak boleh nak lah. Lo, iyo aku mangko sengenge mangkana aku rotok mudik ya. Wedi apa nyengir? Yo. Sekarang ini nggak bawa cincin, gelang, kalung, pinggel, ngono kemana? Dari matahari terampok. Oh, waduh, bodoh. Yo kalau caca, wes melo aku. Cece, nggak usah ngutak kan? Nggak bawa, kita gratis loh. Iyo. Karena kena efek aku kok hitam aku. Masih wes. Kena efek aku grandele. Lo efeknya kena, aku cepat tunggu. Selamat. Selak apa? Grauno lho sak dioper aku. Nggih nggih rek. Aduh wis kono wis budal wis. Sak dioper grauno aku. Bahaya katanya nang bensin iki. Masalah kesuwen men. Ayo wis, kandhani kok. Ayo wis ndang budal. Dipasangi kanca momotmu lho. Oh iya ayo. Ayo. Ayo wis. Kojono? Iya wis budal. Bring. Temen lo ya.
Wih, iku cak sing ngene kok ketok-ketok, ketok. Lho, iku gra ono teko. Lho, waduh. Lha iku. Kan mbuh kok tau duri kon. Masalah. Ngele. Buat kene, buat kene, buat kene, buat kene. Wes, jo. Ya opo iki? Sing iki sih. Tak jane rek kon jane kena efek gra ono lho riko iki. Yo raimu aku wis. Yo ra yo riko iki kondang. Sono. Oh, bising ngono lho. Oh, iya. Wes kena efek ra ono wis papu wes. Di parkir kene raimu. Wes ndar kok cekak nyengir. Raimu gosong. Ora ora usah. Oh. Bunga ya. Yo aja ditutup re. Aku pasti. Yo yo yo. Wah. Wes dah wes.